Sagung ati lenggah kakung sumawana pawestri dinirumpakan ing adicara ingkang sampun kapacak boten nalisir saking menapa ingkang sampun lumampah adat saben rikalanipun pahargyan tasyakur walimah ingkang ajeg lumampah wonten ing sadengah bebrayana kathah dene urut sepisan pambuka sampun kawiwitan angka kaping kalih ing samanggih wijiling pinanganten pawestri Genduk Ayu Riyan Dwi Astuti STRPT putra tanaya panjenenganipun Bapa Reda Marawaka Telasan Ibu Porawati nggenya badhe minisuda kalajengaken risang temanten kakung panjenenganipun kalih Oktahandika SAK panjenenganipun Ibu Ati ingkang minangka daramaning ibu tumuli kapanggihaken nut salajengipun tanggap wacana sepisan dumugi angka kaping 3 nggenya njangkepi gatraning adicara wonten ing kalenggan siang menika ndungkap ing wanci tumanggaping karyatama risang pinanganten pamestri Genduk Ayu Riyan Dwi Astuti STRPT kepareng sawega lumawat manjing sasana pahargyan rinumaka kasembuh Anjrah Puspa kang manca warna pinanganten pawestri jumujuk kasumanggaken Ibu Pangrego Busana satata ing pabarisan risangat mojo pinang pamestri kinasih kuning Mas Ayu Riyan Dwi Astuti sarjana terapan pertanian putra pamestri panjenenganipun Bapa Reda Marwaka dalah panjenenganipun ingkang Ibu Porawati kosat wega siyaga gati arsa lumawat manjing sasana paregyan agung sono wis ngarani papan pinajanging temanten saribit ing mangke dasare sulesta ing warna mangagem busana kang langkung indah lawaning busana sabenar ingkang pun agem pinanganten sekar kindhitaning brayat dina madama panjenenganipun ingkang risang pamestri kala mangsa wis ngancik alam dewasa siyaga nilar jagating kenya madeg bale wis mo lelumban marang wijiling kakung kang sumedya hangen darat lakuning kulawarga ngarah hamung sawiji tentrem mayem bagya mulya kang jinaka
Lah sinten ingkang madeg minangka sudarmanipun tansanes menggih panjenenganipun Bapa Reda Marawaka. Najan mung pawitan pandhe galeng ngupadi pakaryaning saben dinten anging jroning manah tansah budidaya pawiyatan ing ngaluhur menggah putra putri kinasih katite ingkang winisuda madeg minangka darmaning panyandra nenggih gendhok ayu riyan Dwi Astuti antuk kalenggahan antuk kapitayan madeg minangka aparatur sipil negara ingkang madeg andum para adil para marta adeg minangka satunggaling senopati pamesthi ingkang saged minangka agul-aguling kulawarga mimbuhi bombong ndadosaken kuncaraning asma Sudarma kekalih tan kanyana menggari sang pinanganten pamestri wanci kalenggan menika wis antuk jatuh krama bagus kalih Oktahandika sarajana akuntansi Sekarayu Wini Sudadarma manjing sasana yekti parandening samanging ing sektu muja mring sasana panti palenggahan toting wuri lumampahing Rama Ibu sinanggit kanan kiring miwah kenya Sulistya kang nganti wujuding uba rampe panggih nuling samangke parandening ang sektu muji sasana pinajang temanten pamestri kalenggahaken dene pabarisan binodol hamapakari sangat mojo kakung bagus kalih Oktahandika nggenya nuli badhe satata panggih kaadanan sangyaning adilenggah kakung putri pinaraing pinanganten panjenenganipun Nimas Ayurian Dwi Astuti putra panjenenganipun Bapa Ibu Reda Marawaka satata pinarak tumuntening samangke matanggap ing pabarisan satata apacak baris temanten kagum badhe tumuju hamrebegi sangyaning para tamu ingkang tampi pakurmatan satata risang temanten kagum panjenenganipun Bagus kalih Oktahandika sarajana akuntansi tinarabuka jroning manah antuk kayuanan lir kabiwado Maesa Guru umawating temanten jalu
pinayunganing karahayon pinayunganing kawidadan samarga marga lampahing temanten jalu ngaglah lirekadi dene Saradula lupa panggah Sulistya ing pangaribawa sigit kasulistyaning temanten kakung kang nyata minangka putra Panjalu Brayat Agung Bapa Istanta Swargi rinumpakaning sedya dharma kinapit kadang sepuh miwah panjenenganipun ingkang ibu jumujuk handheraken pangging temanten ingkang nuli ing samangke badhe kawiwitan mangagem busana kang kembar sesawitan mring pesthing judu dumawaing kodrat nenggya pinanganten pawestri nggih badhe kadherekaken mandhap hangadani wajib wicaksana lepating budi panjenenganipun kadang pangrengga busana hanengya panjenenganipun kadang juru maes kang tetelo arasa ngadani wajib handheraken pinanganten sarimbit linangkung Dyah Ayurian Dwiastuti kaandhapaken hamrepeking kang minangka pesthing judu peparinging Gusti Kang Maha Tunggal mawujud putra tanaya panjenenganipun Bapa Istanta Swargi tinengaran bagus kalih Ukta Handika sarjana akuntansi tempuk ing Pandala catur temanten sarimbit hangadane upacara panggih sinembada koclak sining balumbang kekidung cantaka munya jroning warih sasampunipun pinanggih netraning temanten sarimbit hambalang esem tumuli sedyaning nala nggih badhe ngangsu wewarah kaweruh pasemoning suruh lininting binabar ka udar gayuh kawruhing gesang bebrayan gayuh kawruhing gesang patembayatan kakung lawan pawestri nilar jagating bocah madeg dewasa madeg bale somah jungku bebasan sarwi sumembah rikalaning temanten pawestri uninga sampeyanipun ingkang kakung hanapak wujuding punangan tiga ya kang minastanan wiji dadi rumpakaning kridya anteping tekad sumanggeming manah kekalih kakung lawan pawestri nyawiji nilar jagating nyoto maruna mecah panggula wenteng sudarma madeg
bale griya mandiring pribadi. Tumunten ngajumenengaken winastanan junjung derajat mapanaken pawestri minangka tuk sumbering katresnan, mapanaken pawestri minangka tuk sumbering putra. Dening samangke winengku darmaning asepuh kekalih catur awinastan ginendong sindur atmaja sarimbit manjing sasana palenggahan. Sosok tulodo pasemoning ingkang Rama paring tulodo yekti pasemoning ingkang Rama paring tuntunan wujuding tatanan wujuding kawicaksanan dimenya gaduk panjangkaning putra temanten sarimbit ana anggir galih oktahan rikadalah Nimas Ayurian Dewi Astuti karengkuh kasembuh kawengku ing pangestuning Rama Ibu den bobot timbang den traju sepira bobot bibit bebet ubenging pinanganten sanyata tanana prabeda kekalih imbang-imbangan padha yekti anggayuh mukti binuka ing ngajenging kori rinengkuh dening asepuh panjenenganipun Bapa Reda Marwaka Sukeng Nala sakpurnanipun ambobot timbang antraju tresnaning temanten sarimbit kalenggahaken wisudan tanem jero wis paripurna menggah lumakuning upacara tanem jero. Tumunten ing samangke manggih wonten ing salebeting upacara karobongan. Dene ingkang wibi panjenenganipun Ibu Ati. Miwah sulih Rama panjenenganipun Bapa Istanto tinarak lenggah ing kiringing temanten pawestri. Dening samangke keparengan jenengi kepareng anjagongi keparengan nyekseni tumanggaping karya tama dharma sinanggit risang temanten sarimbit nggih sang temanten kakung wis ngastu borampe kang pinastan sinebat ana kacang kawak dele kawak beras kuning cinampur bubeng lan arta kang gunggung wilangane tan uwal saka gunggung wilanganing yuswa temanten arenengko kasengguh minangka pratelan yekti kakung wajib paring ngasiling guna pakaryan yekti minangka pratandha arisan temanten kakung wajib paring asiling tedhe asiling karya wujud dana boga arta minggah ing wisma temanten pamestri nampi kanthi suka ing manah datang wana rasa cubriya kang ana amung samya prasapa ana
ruwet renteng rinembuk becik ana padhang ana peteng linampahan sesarengan ndahar gempalaning jagat legi asining suasana muspurna gatraning upacara tampa kaya kang winadan jroning tilam lampus katur mring ngarsanipun Rama Dalah Ibu dene temanten pinarak malih mring sasana palenggan sekawit lajuning sedya hangadani upacara winangun lir kadidene arga winangun lir kaya dene tumpeng kang tumuju mring pangeran sekul punar ginanra minangka sasmita yakti gegambar temanten sarimbit badhe nepusi jangkaning bebrayan agung ana bungah susah abot enteng sinangga reksa sesarengan gendhon rukun samat sinamadan daya kelawan dinayan ing semuarsa bandha krompol minangka sembadaning sudarma catur ing mangke saged ngasilaken rah tumangkaring putra wayah ingkang robi habli minasolikin nulyang unjuk tirta wening mawujuding banyu panguripan sesantining temanten saged hanulado penggah sedyaning marih sedyaning nirmala menggah sipating banyu ing sadengah papan kang bisa mapanaken ing kawontenan sadengah wanci migunani sadengah mangsa ana piguna dina tawa separipun ngunjuk tirta wening purnaning sedya kalampah pinanggih rahayu risan temanten jajar kajumenengaken duwung ing samangkih linawas canela binabar kapundhut dening kadang pangrengga risangat mojo kadherekaken sumungkem mring ngarasaning Rama Ibu Atmaja temanten saripit kawiwitan sumungkem ring ngarsanipun Bapa Reda Marwaka dalah panjenenganipun Ibu Purwati ingkang minangka sudarmaning sepuh saking Nimas Ayu Rian Dewi Astuti STRPT jroning manah mung prasaja kewala no anakku wadon welinging bapa mung prasaja bektenono garwamu bektenono kaya dene sliramu bekteni marang bapak merga papaning sudarma kakung garwa kakung abot sesanggemane kudu bisa njaga reksa yuwananmu kudu bisa njaga reksa yuwananing kulawarga saka kendharating siksaning naraka jahanam ku angkusikum wa ahlikum naro muspurna sungkeming putra dhateng Yayah Wibi
tan kanyono kaya dene mbaret ing pangengeting ngeduk nalikaning semanten rikalanipun Joko laranipun bapa miwah ibu hanggula wentah ingkang putra Sarimbit hanggula wentah ingkang putra saking kudangan ngancik alam kadewasan saking timur dumeganing yuswa nambut silaning krama dening samangkih sumungkem ingkang angka kaping kalih dhateng panjenenganipun bapa ibu Ati minangka sudarmaning asepuh saking Bagus kalih Ukta Handika sarjana akuntansi pratelan resang kakung ngabekti dhateng kadangira sepuh ingkang madhep minangka sulihipun ingkang rama Kang Mas Keng Rayi nyuwun palilah Kang Mas Keng Rayi nyuwun pangestu dene wis paripurna imbang-imbangan pratelanipun Atmaja minta tambahing donga tumuli ing samangkih jumajar ing kanan kiring kapundhut gambaripun tandha purnaning upacara sangyane kanthi lenggah kakung Sumawana Putri paripurna sampun tumanggaping upacara sengkeraning adat widiwitana ingkang lumampah panggih pinanganten Sarimbit Bagus kalih Ukta Handika sarjana akuntansi dalah panjenenganipun Nimas Ayu Riyan Diwastuti sarjana terapan pertanian putra Pawestri panjenenganipun Bapa Reda Marwaka dalasan putra Panjalu panjenenganipun Ibu Ati Mewah Suwargi Bapa Istanto sagung para tamu samekta kapundhut gambaripun yekti satata pacaking baris pra kadang tumaruna madya nggih samangkih badhe minta pangestu saking pinanganten Sarimbit lumeberipun dhateng Sudarma Catur nggenipun badhe hamiwiti lumados ing swaguta urut sepisan katur panjenenganipun Rama dalah Ibu. Dening samangke samektaning prakadang wiranem juru muda tumaruna lirik adidene hambata rubuh lumampahipun. Monggo Mas Bayan nyuwun palilahipun. Kapiyarsa swaranipun ler ombaking samudra
sedaya ingkang tuh pantes kinurmatan hanggemeni wanci tumanggaping para katang wiraning Jululadi sowanipun panjenenganipun genduk Irma Sinden Gedruk Gendis Campursari. Sugeng siang, Mbak. Injih matur nuwun Mbak Irma. Monggo aturan caos ingkang jumbuh mungguh kalian ngawontenan ing wanci kalengan siang menika. Nggih, Pak. Nggih. Menika sowan wonten ing Seno nggih. Seno. Nggih, menika nderek bingah, nderek mangayu bagya dumateng sinten, Pak? Pinanganten sareng Mbak sinten? Mbak Dian, Mbak Rian, Mbak Rian Dwi kalian Astuti, Mas Galih. Mas Kalih Oktahan Semoga Dika. menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mbah Ayu ya nok. Nggih. Sebejo-bejane Mas nyambut Galih. gawe dadi siji. Oh, dadi setunggal. Bubuk kaya dadi siji. Ayo wong garwane kok ya. Lah iya makane kuwi. Nek karo liyane ya malah ra oleh. Ayo. Bu Tuti derek bingah nggih. Wes, pokoknya selamat ya nok. Besok bertugas semangat wis sak kendaraan bareng gitu. Kayane penak ya, Pak, Iya, nyambut penak. gawe karo bojone bareng. Lah yo nek nyambut gawe karo bojone penak nok. Wong gak aku nyambut gawe karo bojone kancaku penak kok. Lho tenan Karo to. bojone Lah. kancane ki penak. Lah yo penak. Dalam artian dalam porsi yang sesuai dengan porsinya masing-masing. Aku ngemsi profesional. Oh, MC ora penyanyi ngono to, Pak? Ora tertib aku. Inamal a'malu biniat. Artinya Loh, segala sesuatu itu tergantung dari niatnya kok. Ngono. ora ngono, eman-eman ngono, Pak, nek ora di. Ora, aku tertib aku nduk cah tertib aku. Niate golek penak. Monggo gendut Irma Menika sarangan kasebatan. kalian Gendis Campursari. Gendis Pak. Campursari, nggih. Hasil saking kekoan. Nggih. Pegalen. Ingkang sampun nampi monggo Bu. Nggih, monggo Ibu dirahapi. Tahu perso alamate manten Kakung? Pundi, Pak? Kanten. Bungo Sari. Muntilan. Ya. Dulu yang terkenal dengan Kae napa niku? rombongane kae. Topeng ireng napa-napa nggih? Nggih Sekarimba. Ya. Kalau Pak rombongane Sekari. kae sing Ndi? ngebas, sing ngibet iki ya rombongan Sekarimba. Oh, ada. Riyen base camp teng mriku. Oh, Saiki ngono to. saiki isine kono. Oh, Saiki saiki kene. teng mriki. Yo Nduk, Cahayu.
kasih matur nuwun. Kusuma Wijawa sampun katur. Dene dereng rampet rampung sedayanipun para kadang wirane manggenipun caos pasugatan ingkang angka sepisan. Tumuli kajumenengaken bintang tamu. Wah, iki bintang tamu iki mesti larang iki. Nyambat, Mbah. Malah Bapak wis ngendika nyambat iki. Di sini forumnya adalah kebersamaan. Mergane wong wonten gendhis Campursari menika sedaya kekadangan rumaket. Dene wanci kalenggan siang menika namung ngilir pindah nggon. Jumajar panjenipun gendho ayu. Wah, Yuni gendhis Campursari. Dewa-dewane lan purnama lan sindara kami dewa yamas rinwane wulan purnama Inji marak sowan Kang Mas. Aku tak Lah pundi lho, Mbak Rati mriki wis, ngoten Mbak, sudah. Lah ngapa kok dikempit ki, Ora, Mas? Aku meng menjaga. Lah menjaga apa? Menjaga marwah saja. Kok iso lho ya? Wis aku soalnya. Aja dikempit ki ora apa-apa ndek mbledos, Mas. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Aja dikempit. Ora, wis aku. Kandhane kok nek mesake tole ki lho, Mas. Sabar ya, Le, sabar, Le, wis. Ya ora to, Mas, ra direne ngono lho, Mas. Nggih. Marak sowan Kang Mas. Nggih. Jenengan ki ngopo to, Mas? Aku poso. Kok ora fokus ngono to, Mas? Ora, aku wis. Lah napa? Wis teko aku tak nyawang kontrol. Nyawang wae. Nggih, niki sowan wonten laladan pundi, Mas? Seno. Seno, nggih. Wonten dalemipun Bapak sinten? Endi wae? Oh, nggih. Endi, Mas? Pak Redo. Pak sapa? Redo. Tak kira Pak Rebo, Mas. Pak Redo. Pak Redo adalah Ibu Purwanti. Nggih. Ndhapke Mas sinten kali Mbak sinten, Mas? Mas Galih kalih Mbak Rian Dwi Astuti. Nggih. Nggih, nderek tetungga Mas, konjuk temanten kekalih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Enggal pinaringan putra nggih Mas Mbak nggih. Nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan. Aja kaya sapa Mas? Wahyudi. Kok Wahyu? Kok sik ibuke ngene iki Mas. Sindene ajeng niliki napa pripun Bu? Ya wah Mas. Nggih niki saking pundi Bu niki? Muntilan Mas. Tebih napa caket? Cedak. Cedak mawon nggih tak salim kalih piyantun muntilan nggih Mas nggih. Aduh. Nggih, nggih cantik kula wedok asli, Bu. Wong kula rondo anak kalih kok. Kaya ya Mas ya Pak nggih. Jan. Pripun ta Mas? Pripun Pak? Tangane halus Mas. Nggih niki wedok asli. Mal ya Pak. Nggih, oh ya Allah Mas. Langsung rahimku gringgingen lho Mas. Kok enjoh to. Kene tak cepengke. Nggih. Nek arep totalitas nggih. Ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah tamune nggih kathah nggih Mas nggih. Dugi mriko-mriko kok. Nggih iki sang kok awan ya iso ana Mas. Nanti siang masih ada satu. Nggih, alah ya Allah. Mas party Antok lagi. endi Mas Antok? Wah, Mas Antok ngono ki ya bagus men Mas. Lah ya nganggo beskap ngono ki ya bagus. Ora koloran ngono kae. Tak salaman sih ya Mas ya. Boleh monggo. Burung salaman kok nek aku bali ya piye Mas. Ya salaman. Ayo jari iki ditekuk munggah to Mas. Oh jari Pak Kardi. Umume iki nek nganggo jari iki sandale slop ya Mas. Nek iki nganggo sepatu ki Cah duwe kok. sang gleling tenan. Cah gleleng kok. Adidas. Nggih, alah nggih, Mas. Dun. Sing paring ingkang gayeng neh apa? Nah, derek monggo Derek kersa. mawon nggih. Monggo kersa. Ingkang gayeng napa mat-matan Bapak Ibu? Gayeng, Gayeng. nggih. Saking muntilan ngersake lagu napa Pak Bu?
Kan kaya bakul jangan ya Mas. Ora apa. Sayur hari ini libur, Bu. Libur. Kita baru ada event. Lah ya iki nek ning juragan sayur mengki suaraku direkam. Engko dilebokke dadi ngirit swara ngene iki lho Mas. Pokoke nggo tuwaron rene iki wis aman nyaman. Iya. Sayur, Bu. Aku ra enjoh enak. Rasa Mas. Ra enjoh. Ojo. Rasa. Jenengan ngerti ora? Pripun? Resepe sayur lanang karo wedok. Piye? Nek nyuara wedok ki dikempit Mas. Oh, dikempit. Nggih. Coba. Dikempit sik ya Mas. Ya, kempitan. Anteng ya Li ya. Ya Allah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Nggih. Begagah Mas. Ah ya nek nyuara lanang ki begagah Mas. Mergo ki los tole anteng ora ana sing ewo-ewohi to Mas ki. Buktikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaget bocahe. Mas, Mbak iki iso jodol kaya ngerti apa wae lho Mas. Gus, talah ya Allah Mas. Mbak, jenengan wong batin pripun, Mbak? Lah, Rasa dibatin. mboten sak dibatin iki MC-ne wae mau weruh ya wis alah mencap-mencap wae. Alah biasa aku wis tumak ninah. Wis tumpak ninah, Mas. Apal. Ya. Sabar ya, Le, sabar. Aja sik, Mas. Sabar. Ya, diparingi katresnan sejati. Monggo. Nah. Iya, Mas. Rodok gayeng ngono Nggih. ya, Mas ya. Nggih. Mohon izin Mas Bayan. Wah iki wilayah beliau. Mboten napa. Lah ya aku mau dengerin Pak Bayan ke orang MC aku. Kula jatahe pakai kori. Oke. Ayo Ibu. Ibu-ibu rewang mriki, Bu. Ser. Masuknya. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang angleru cetati. Ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Rembulan wayah wengi tambahi kekasih ati iki papujan atine ngendi do wong manis kang tansah taati. Tenane lho, Mas. Dapras Auri. Wangan kesaca sira nelongso. Aku tenan
Silakan. Mangga ibu-ibu rewang mriki mawon Bu. Nah. Pak, mriki nggih kantah Mas. Oke. Masukin ya Mas ya. Tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wancah bengi napai kekasih ati iki papujan atine ngendi do wong manis kang tansah taat Tenane lho. Monggo Bapak joget Bapak. Sayang Tresnaku tansah sejati Mas. yakai Kaya Mbak Nganten kali Mas Nganten. suwer Iya. Nah, sampun ngatur maaf Bu. Alah tepuk tangan Mas. ya Allah ya Allah Dikepuki kaya Dora Mas. Ngerti nek penyanyi ning gawa manuk Mas. Lah nggih aku sik tak tekone Ibu ngersake lagu napa Bu? Ya Mas. Ibu, badhe ngersake lagu napa? Oh nderek mawon, saking mundilan nderek mawon Mas. Lah, napa Pak? Pamer bojo, oke. Nemen, bapak ingkang nganggen pecis napa Pak? Lagune ngersake lagu napa? Nemen. Jan iki nemen tenan Mas, ya Allah Mas. Oh nemu apa nemen nih? nemu apa nemen Nemu napa nemen Pak? Nemen jan nggih siap. Niki tasih enten waktu Mas. Nggih matur nuwun Nggih, Mbak terima Wayuni. kasih. Pinarak dulu